Waktunya minum susu. Haus ya? Haus ya? Mana susunya? Susunya mana? Wala jago gak. Susunya wis ready kula lho. Kula susune. Lho kok malah delok kamera. Langsung. Langsung ngombe areke. Elak iki. Lah ana guys. Iki lho. Warak ta. Wis susune. Iki lho. Susune ha. Warta. Nah, jebe. Das warke. Iklan cemplon. Thank you.
Oh,